Ya udah rebutan ngkong iki lho wong, ya Allah wong. Ceker ceker. Mbak Inu. Jarim. Lagi makan apa? Halo. Bibi Tri. Bibi Tri izin mau didelokne paman idun. Kayak sing dhewe omah kae. Kae sing derajat kae. Iya. Kaya. Bandut. Ini bandut. Ya Allah, bandut ini mau ketemu rongkong, nemu barang-barang iki beh. Kae meneh kae nang pojokan beh. Pantesan nyantai meneng wae kae. Mbah Ibu. Lambat. Ya Allah, melasak kae mbambut sampe diuk-diuk kae. Ya Allah. Ya Allah, saingane Mas Isak. Coket goyo.